Ayo
nata kresna alon ngandika do Yayi Prabu ayo asrah lawan Bathara Luhung ratune Ratu Utama patihe patih linuwe pranayaka tias raharja panekering becik parandene tantadya paliasing kala bendu malah mangkin andodra rubeda kang
ribeti rupeta kang raribati beda-beda artane wong sanegara jaring paniti sastra awawarasun pepeling iwa Duh Gusti kang Maha Suci kang sifat welas lan asih kula nyuwun mugi karahayon kabahagian tansah mayungi sagung dumadi nuwun Koko Prabu pepundhen kula Mandura dereng sawetawis dangu rawuh paduka wonten singgil negari Dwarawati kejawi ngaturaken pambagya basuki raharjaning lumampah Koko Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami mawantu-wantu konjuka sahandhap pepada paduka pepundhen kula Mandura Yayi Prabu Kresna nggih Yayi sung pambagine Yayi Prabu Kresna rahayu lakunipun kakang kalis ing sambikala tak tampa pambagine Yayi Prabu Kresna karya sukala gawaning nati ora liwat puja pangestawane Kang Raka Mandura wae tampanana Yayi nuwun inggih Gurawalan panampi kula pangestu paduka kacadung tangan kula kalih kula pundi kula cencang pucuk ing rikma lumebering pangkon andadosna kekiyataning jiwa raga kula sumrambahipun kamilujenganing para warga wonten negari Dwarawati duh Koko Prabu kejawi saking menika ndadosaken kaget raosing manah kula hanyareng nyanggen kula nimbali Sentana Praja Dwarawati dumadakan paduka pepundhen kula Mandura rawuh mila menawi kenging kababar ingkang cetha istanipun wonten wigatos menapa gita-gita ismu gati rawuh paduka tanpa cecala mila monggo kula aturi paring dawuh Koko Prabu Hanjrah ingkang puspita arum kasiliring samira nombre
laras renaning driya sampun ngantos wonten raos sangga runggi tuwin sampun ngantos wonten raos ewuh pakewuh mila monggo kula aturi paring dawuh Koko Prabu sambung arapetipun kaliyan tindak paduka wonten ing negari Ndwarawati ing dinten kalenggan punika. Oh alah. Ya Yayi Prabu Kresna. Sadurung sakwise pun Kakang Kimengko suka katrangan kaliyan Yayi Prabu Kresna. Sambung rapete nggone ingsun prapteng ana ing Praja Ndwarawati luwih dhisik pun Kakang mundhut pangapura. Ing atase panjenengan ingsun iku kadang tuwa kaliyan Yayi Prabu Kresna. Ketitik pangandikane Yayi Prabu Kresna sing kaya mangkono kuwi mau pun Kakang banjur ngrumangsani luput turta kliru. Mula jroning pun Kakang prapteng ana ing Praja Ndwarawati mbok menawa ana tandang tanduk solah bawa muna-muni sing sajak kurang resepake penggalihe Yayi Prabu Kresna diagung pangaksamane Yayi. Nggih. Kula inggih mekaten Koko Prabu. Mbok bilanggen kula nampi dhateng rawuh paduka wonten pakurmatan ingkang cacar cicir. Wujud pinaraan dedaharan unjukan ingkang kintenipun kirang pernani penggalih paduka kula ingkang nyuwun agunging samudra pangaksama. Oh la taala. Yo Yayi, yen ngono tiba sepadha-padha. Ngapura ing ngapuran kuwi perlu merga arep digaya ngapa Gusti ora bakal nampa amal kebecikaning titah yen titah kuwi ora padha ngapura ing ngapuran cetha miturut pangendikaning para wiku para brahmana kiai yen to keluputane titah marang sing gawe urut keluputaning titah kaliyan sing gelar jagat waton titah kuwi mau gelem mertobat ora baleni marang keluputane ing kono bakal lebur dosa lan kaluputane nanging yen pepadane manungsa kudu disaranani disareati nggunakake cara wicara syukur bage yen to jawat asta ngapura ing ngapuran dadi asrana pangleburing dosa inggih. Dadi ngene tiba sepadha-padha Yayi. Mbok menawa cara sing kaya mangkene iki mau dadi srana pangleburing dosa tumrapun Kakang lan jengandika Yayi Prabu Kresna. Dene mungguh sambung rapete praptane Baladewa ning Praja Ndwarawati tak perang dadi pirang-pirang. Sepisan cetha mertuwi marang kawilujengane Yayi Prabu Kresna. Kapindhone suwe ora ketemu kalian kadang rumangsa kangen jroning ati. Panjenengan ingsun wiwit saka Mandura tumekeng Praja Ndwarawati titian ingsun Kyai Puspadenta tak gelah bebasane kaya tanapak bantala merga nggone ingsun selak kepengin ketemu marang kadang sing banget tak kangeni ya tak tresnani ora ana liya kejaba mung Yayi Prabu Kresna. Dene jangkeping tri perkara. Nggone ingsun prapteng ana ing Praja Ndwarawati iki saktenane lak nuhoni pengendikane Yayi Prabu Kresna. Alalantaran nawala sing katemben tak tampa. Yayi Prabu Kresna ngaturake nawala utusan Sentana Praja marang panjenengan ingsun
sing isine layang kuwi mau kudu ingsun ninggal prapteng ana ing Praja Dwarawati. Ha ning kene iki kebak pitakonan Yayi. Saktenane negara Dwarawati lagi ana apa? Kok Yayi Prabu Kresna age-age kirim nawala marang ingsun? Apa negara Dwarawati lagi taman pagebluk? Apa negara Dwarawati lagi nampa layang panantang saka Nalendra Sabrang sing kepengin jungkeng kawibawane Yayi Prabu Kresna tuwin? Apa negara Dwarawati lagi ana nayaka praja sing mrengkang saka mbanan luput saka kudangan? Yen Yayi Prabu rumangsa kabuntan ora susah dadak nyuwun sanjata pitulungan kalian sapa-sapa kejaba marang pun Kakang. Mula metura Kang Trewaca, ana apa Yayi? Kontap utamaning katong denya kertateng budaya gungena ing tiasing dasi kang samya pralepta ing kayun Nalendrambek martatama bebisik Sri Palgonadi parang gelung prajanira mangkono ta sira Prabu. Duh Koko Prabu, genging panuwun kula tanpa piwindan dene paduka sampun paling dawuh ingkang kados mekaten, nanging tebih kalian menapa ingkang paduka dawuhaken negari Dwarawati mboten wonten pagebluk. Negari Dwarawati nggih mboten nampi layang panantang saking Nalendra Sabrang ingkang badhe jungkeng kawibawan kula. Tuwin negari Dwarawati nggih mboten wonten nayaka praja ingkang rengkang saking mbanan luput saking kudangan. Sedaya nayaka praja sami sayuk rukun sumuyut dumateng Praja Dwarawati mboten wonten ingkang nyulayani kawontenan. Ayo gene kok Yayi Prabu Kresna ngaturake nawala marang pun Kakang kuwi ana wigati apa? Koko Prabu, mboten kok nama kula menika wadul. Mboten kok nama kula menika wegah turta segan sungkan matur menika mboten. Nanging pancen kadhesek raos sing manah sinten malih ingkang badhe kula sambati kejawi namung kadang werda inggih pepundhen kula Mandura. Kula menika rumaos bingung Koko Prabu. Sababe kula minangka dados tiyang sepuh, kula rumaos dados pamong tumrap kadang kula Pandhawa turta kula pinitados minangka dados Nalendra wonten Dwarawati. Sedaya pakaryan nika kula lampahi turta sedaya sami sumuyut dhateng kula. Nanging raos sing manah kula menika malah bingung. Jalaran kula nata dhateng keluarga kemawon mboten saged sempulur turta mboten saged tentrem. Lho, mengko dhisik tuladhane apa kok Yayi Prabu Kresna ngendikake nata keluarga ora bisa tentrem? Apa garwamu kuwi eneng sing salah sawijine mrena turta sujana marang Yayi Prabu Kresna? Ngono lho Yayi. Pun Kakang ngene iki ya kebak pitakonan, kok Kresna bingung ngatur keluarga iki lho. Kuwi yen ora babakan bojo ora ana. Mula lek duwe bojo iki aja nganti punjul saka siji. Ngono lho. Kaya pun Kakang ngene iki cukup Mbak Ayu Merawati. Yayi Prabu Kresna ki garwane pira? Sing cetha wae 3. Ya toh?
Kuwi mesti salah siji ana sing sujana, ana sing galak, ana sing manut, ana sing mung njaluk ngono wae. Apa ana salah sijine garwane Kyai Prabu Kresna sing sajake gawe ruwet rentenging keluarga? Mboten perkawis tiyang setri Koko Prabu. Terus nanging perkawis ingkang putra pun Buma. Lho, Buma? Inggih. Ana apa Buma? Koko Prabu. Katemben menika kula lak nampi nawala saking Buma Narakasura. Putra pulunan Paduka Nalendra Trajutrisna inggih anak kula pun Buma. Buma kirim nawala marang Kyai Prabu Kresna. Inggih. Surasane nawala, suraosing nawala katemben menika Buma nampi sasmita. Badhe wonten tumuruning wahyu ingkang sinebut wahyu Mustika Waji. Buma nampi sasmita yen ing jagat raya menika badhe wonten wahyu ingkang tumurun dipun wastani wahyu Mustika Waji. Piyambakipun nampi sasmita. Mila kanthi mekaten sasampunipun Buma nampi sasmita badhe tumuruning wahyu Mustika Waji. Buma kirim nawala kaliyan kula, piyambakipun badhe nyuwun wahyu menika alelantaran kula. Inggih bab menika Koko Prabu ingkang dadosaken bingunging panggalih turta gawa ing raos kula. Lah iki kersane Kyai Prabu Kresna kepriye? Buma nyuwun sarana nyuwun lantaran wahyu Mustika Waji ya wahyu katentreman iso ditampa kalian dheweke ala lantaran Kyai Prabu Kresna. Lah Kyai Prabu Kresna piye? Koko Prabu, wahyu menika gaibing jagat. Wahyu menika peparinging Gusti ala lantaran Jawata. Dados menawi kula dipun peksa Buma, kula mboten saged, dasaripun pancen kula mboten anggadhahi wewenang perkawis mandhapipun wahyu menika mangke dhateng sinten. Umpami kula menika mangke paring dawuh kaliyan pun Buma, kula kuwatir Buma menika watakipun lak kados mekaten. Nyuwun menapa-menapa yen mboten dipun paringi mesti ngancam turta nginjem kaliyan tiyang sepuh. Lah, kuwi lho Yai. Iki kena kanggo gambaran. Kena kanggo contoh. Merga wong ngukir marang putra ki baku. Wong gulawentah anak ki penting. Luwih penting meneh putra-putrane kuwi diparingi apa sing dadi panyuwune. Ngono. Ning panyuwun sing utama. Mula yen didik anak ki aja dadekake anak sing ogungan. Aja dadi anak sing kepomo, aja dimanja. Ngono. Ning diukur. Buma kuwi wis kebacut wiwit cilik sauger nyuwun apa-apa diparingi, nyuwun apa-apa diparingi. Dadine bocah yen to kuciwa rasane ngati mergo ora diparingi panyuwune, mesti gampang nesu. Mula saiki iki akeh cah nom-nom iki sing kala mangsa njaluk apa-apa karo wong tuwa. Yen ora diparingi ngancam bapake. Arep miloro bapake malah arepe mateni wong tuane. Kuwi ana bocah nom-nom sing kaya mengkono kuwi. Inggih. Mula ning kene iki kena kanggo gambaran. Yen didik anak iki ya kudu kebak pengati-ati. No, umpamane bocah sing isih urung sepiro umure nyuwun kendaraan karo bapake. Mongko isih urung cukup umur. Sauger anake nyuwun putrane njaluk karo wong tuane mesti ditumbaske, mesti digolekke. Eling-eling wong nyambut gawe iki jarene goleke anak, goleke keluarga. Ning yen durung titi wancine dipundhutke kendaraan umpamane. Ya aja ditukokke mergo yen ditumbaske kuwi mengko iso mbebayani mentale bocah ki urung cukup dewasa. Mula saiki iki akeh sing padha kacilakan mergo numpak kendaraan banter-banteran. Okeh-okeh mesti bocah nom sing isih remaja tur urung sepiro umur. Ya senajan kabeh kuwi mau garise sing kuwasa. Ning ngogong anak iki ya perlune kuwi
awake dhewe nyambut gawe iki mergo saka golek-golekke keluarga. Inggih. Dadine kaya bomo ngene iki. Lah ora dituruti penjaluke nesu, ngancam karo bapake. Malah bapake arep dibelah. Ha ngono iki. Inggih. Kuwi tuladane ya ana ning saben dina. Mula aku ki lek karo anakku apa wae tau aku menehi dhuwit anakku. Eman. Ngono. Mergo tak didik. Ngono saiki wisata ki bocah apa duwe kesenengan anakku ki. Ngerokok ya ora. Ya to. Nginum-minuman ya ora, ya to. Iya, malah babakan main blas ora seneng anakku, tenan. Mergo pancen tak didik tenan dadi menungso sing utama. Oh. Kaya nom-nomane Yayi Prabu Kresna biyen ya jale. Mo 5 sing mesti dadi larangan ning agama lan negara diterjang, madat-madot main maling minum kabeh dilakoni. Lah mula ning kene kena kanggo gambaran aja nganti bomo iki engko kedrarung-drarung. Inggih, Koko Prabu. Nanging kula mengke mboten saged selak sauger bomo kirim nawala melih. Kula kedah selak kados pundi? Ya Yayi Prabu kudu dawuh terus terang. Kandha sing lahir batin yen wahyu kuwi ora kena dikendhalekake menungso. Wahyu ki peparinging Gusti golek kurungan kencana menungso sing gedhe tapa bratane. Dadi wahyu ki goleki kurungan kencana menungso sing gedhe tirakate sing gedhe tapa bratane. Ing kono mesti entuk wahyu katentreman Yayi. Kaget trisang kapirangu renangkul kinempit kempit doh sangretnaning bawana yo ki tukang walang ati yo ki tukang enes sing tias yo ki tukang kudu garing lah ing prata wau dereng purna ngenya sami angunandika dereng purna ngenya sami wawan sabda Nalendragung Nduwarawati kelan ingkang raka Nalendragung Andura ararasan kawontenane Sang Prabu Boma Narakasura bebasan kecuwa dereng ambles bumi nginango durung ebang kedadak geter pagelaran Jawi lampah dadap angeka padha Sang Prabu Boma miyak kang samya semewa minggah ing singgil negari Dwarawati miat langening dalang nyanaglar panjamuncar dikonir kegonang urem karo petan padang
Amit pasang Kalimantabe sinabeta ngilo duning ilangno tulah manu demawaing tawang tuang. Anggen kula kumawantun marak wonten ing ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Kresna. Menawi wonten sesikuning Gusti kang akarya jagat kula sumangga wonten ing ngarsa paduka Rama. Putraku ngger sing banget tak tresnani kono-kono Buma. Lungguh ingkang prayoga ingsun sing bakal nyuwunake pangapura. Yen tono luputira wong bagus. Aulana non ngestakaken dawuh Rama. Sawise lungguh Kang Prayoga bebasan asat keringet haring napas mbarengi nggonipun Rama nganakake sarasian. Kula putraku wong bagus ana wigati apa jeneng sira sowan. Tur tolak ya padha kanthi karaharjan to nggir Buma. Rama menawi paduka ndangu kaliyan kula rahayu lampah kula kalih sing sambi kala mboten nanggung kula ngaturaken sumengkeming pangabekti mawantu kunjuk sandhap pepada paduka Dewaji. Ya banget panarimaning pun Rama. Sira ngaturake bekti ya mung pangestunipun Rama wae tanpa ana ya nggir. Kula pundi dadosa jimat paring pangestu paduka Rama Prabu Kresna. Wa Prabu Baladewa kula ngaturaken bekti wa. Alah balah. Ya Buma. Wis tak tampa gawe suka legawane ati ora liwat pangestunipun wae tanpa ana ya nggir. Katadhong tangan kula kalih mewah ana bawa leksana wa. Mengko to nggir kula wong bagus. Matura kang terwaca sambung rapete nggonira marak swana ngarsaning pun Rama. Menawi paduka Kanjeng Dewaji mundhut pirsa sambung rapetipun anggen kula sowan. Kejawi kula mertui dhateng kawilujengan paduka Kanjeng Rama. Ngaturaken sungkem bekti kawimbuhan sowan kula menika badhe nyara widhekaken utawi badhe nyuwun pirsa sambung rapetipun kaliyan Nawala ingkang katemben kula waturaken wonten ing ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Kresna. Menapa kintenipun paduka Kanjeng Rama Prabu Kresna sampun saged nampi atur kula hal lantaran Nawala menika Rama. Ya kula pun Rama wis bisa nampa sambung rapete kaliyan Nawala sing sira aturake marang pun Rama. Ora ana liya mbarengi marang tumuruning wahyu kang katentreman kang sinebut wahyu Mustika Waji. Lah niku Rama. Panjenipun kados mekaten. Lair batos kula menika badhe kepengin hanampeni wujudipun wahyu Mustika Waji nggih wahyu katentreman ala lantaran paduka Kanjeng Rama Prabu Kresna. Kula sadurunge iki mengko diterusake nggone padha rembugan pun Rama kuwi kepengin mundhut pirsa. Kok adreng banget tekadira milik wujuding wahyu Mustika Waji kuwi mau sababe apa? Lho. Rama Prabu Kresna menika kados pundi?
Wahyu Mustika Waji menika lak nggih wahyu katentreman sinten ingkang saged hanampeni punang wahyu badhe nampi katentreman turta kabahagyaning lair batos tur malih ingkang langkung wigati wahyu Mustika Waji menika anggadhahi keluwihan kejawi tentrem gesangipun kelangkungan utawi keluwihane wahyu Mustika Waji menika anggadhahi ngilmu sabda dadi. Dadi sinten sing saged nampenipun nang wahyu kejawi tentrem gesangipun kawimbuhan saged anggadhahi ngilmu sabda dadi. Menapa ingkang ginayuh badhe kasembadan ingkang sinedya badhe dipun kabulaken. Dados ngilmunipun menika sabda dadi. Mila mawantu-wantu kula nyuwun Rama, mbok bilih paduka kasdu nampi panyuwun kula saged maringaken wujudipun wahyu Mustika Waji kalian kula. Menika satunggiling kanugrahan. Dene yen Boma nduweni wujude kekuatan kang pinunjul merga saka dayane wahyu katentreman ya wahyu Mustika Waji. Kula ya pun Rama ya wis ngerti turta wis pana apa kang sira waturake. Sapa sing bisa nampa wahyu bakal tentrem panguripane kawimbuhan ndarbeni ngilmu sabda dadi. Lah yen umpama sira nampa wujuding wahyu Mustika Waji ndarbeni ngilmu sabda dadi, mestine lak ya ana gegayuhan-gegayuhan sing sira tampa turta sing sira pikirake. Lho inggih mesti kemawon kula mikiraken, merga kula niki putra Paduka. Dadi yen Boma niku anak Kresna, ing mangka Sang Prabu Kresna menika kawarta Nalendra Sutyaningrat Abaring jagat pakuning bawana. Singane tanah Jawi menika Prabu Kresna. Katitisan kasinungan wujudipun Sang Hyang Wisnu. Lah Paduka Kanjeng Rama kondhangipun kados mekaten. Lah kok namung peputra kados Boma. Kula kalian Paduka menika prasasat singa bareng kalian kucing. Paduka menika singa bareng kula menika namung sak derajat kucing. Mila yen kula kasinungan wujudipun ngilmu sabda dadi ala lantaranipun wahyu Mustika Waji, kula saged sederajat kalian Paduka. Panyuwun kula sageta nyenyameni kalian kekuatan Paduka Kanjeng Rama Prabu Kresna. Nggih. Gayuh ngilmu ki ora segampang kuwi. Nyadong tumuruning wahyu kuwi ora kaya wong nglumahake asta. Nanging kudu ana tataran-tataran kang utama. Mula ya nggih, sira dhisik resika diri gedhekna tapa brata ngeningke cipta nyaketake ana ngarsaning Gusti. Mbok menawa mengko kanthi resik ing ati turta pakartinira kang tumindak utama ing kono bakal kasinungan wahyu Mustika Waji. Dadi cethane pun Rama kaya-kaya ora keduga angemudeni lakune wahyu merga wahyu kuwi dudu garapaning menungsa. Kuwi gaiping jagat sing ngupadi manungsa sing resik lahir batine. Mula sing gedhe pangapurane ya nggir yen pun Rama tak kira kabutan ngendhaleni lakune wahyu tumuju marang sira. Wah, Rama. Paduka dawuh sing kados mekaten kula wau kok mboten lahir batin tumrap kula. Wong Kresna kok ora bisa ngemudeni lakune wahyu, wong Kresna niku titis. Sang Hyang Wisnu. Wisnu niku dewane kabahagiaan. Sapa sing caket karo Sang Hyang Wisnu mesti nampa kabahagiaan. Ing mangka kula sampun caket kalian Paduka. Paduka menika sampun maneh kok namung wahyu Mustika Waji. Menawi Paduka kepareng, menawi Paduka purun nginger lakune srengenge mawon Paduka menika saged. Sang Hyang Bagaspati nggih srengenge sing mestine saking ngetan mangilen. Paduka nginger saking kilen mangetan ngaten saged. Menawi Paduka menika ngersakaken. Hayo babakan wahyu mung sepele lho, ora iso ki Kresna cap apa niku.
Aja kaya ngono. Aja kaya ngono pripun? Kula pitados yen paduka menika tenanipun boten tresna kalian kula. Panyuwun kula niku boten panyuwun sing elek. Bomo nyuwun niku babagan sae. Wahyu niku lak kesaenan. Kenging menapa kok paduka kogel penggalihipun boten saged maringi wahyu kalian kula. Yen ngono Kresna wis ora tresna karo Bomo. Mengko dhisik, Nger, mengko dhisik. Mengko dhisik. Yayi kula Koko Prabu pun Kakang sak tenane sak njabane rangkah. Sak njabane keluarga ya senajan pun Kakang iki dulur karo Yayi Prabu Kresna. Ning yen wis padha omah-omah ngene iki pun Kakang kudune ora melu-melu. Ning kaya sinendal rasaku sakwise Bomo matur kaya ngono. Bomo, kula wae mbok aja ngono to, Nger, karo ramamu. Ramamu sing dawuh kaya mangkono ki mau sak tenane maringi cambuk marang sira. Wahyu ki padha karo ngilmu lho, Nger. Mula para brahmana, pandhita, wiku, debya, kiai keleyen mulang marang santrine, mulang karo murite, mulang karo cantrike kae kudu diati-ati. Mergo siswa utawa cantrik utawa para santri kae yen diwenehi ilmu sing sajake urung kuat ditampa kok dipeksa, bocah kuwi iso dadi bocah seloyo. Mula akeh wong ki sing mendem ilmu. Ora kuat nampa wejangane guru, dadine bocah gemblung. Kuwi jenenge wong mendem ilmu. Kuwi akeh. Ngono, kadang kala eneng wong mlaku nganggo jubah, nggawa tasbih. Ning yen dijak omong-omongan pating clewo pengucape. Kuwi jenenge wong mendem ilmu. Lah wahyu ya ngono, ramamu ki wis ngerti kira-kira kowe kuwi urung kuat nampa wahyu, mula gedhekno prihatinmu. Ngurang ana sare, ngurang ana dahar, tapa brata, ngeningke cipta, ngabarke rasa. Yen rasa lan kekuatanira, jiwa ragamu wis kuat, kowe mengko nampa wujuding wahyu, ramamu sumadya. Ning dhisik gedhekno tapa bratamu, gedhekno prihatinmu. Aja gege mangsa kaya mangkono, kowe lah salah. Damun papler kenetap tuko yaya sini bicodo bang mawing wengis kumecut padoning lati netra kotak ngondarandir idepnya mangala cakra wadananira baranang kaya kembang murawari bang lamun sinabet tomrang segedeng medal tahanane wah layak to layak kaya gawe kagetan to bocah iki layak ora kasembatan sedyaku iki jebul ning wong tuwa sing gawe urup-urup ning kene. Pak Prabu. Bocah iki piye kok mbrabak? Piye to, Nggir? Kersanipun kula aturi kendel Rama. Niki tanggal jawab kula, tanggungan kula, paduka mboten usah tumut-tumut. Pak Prabu. Jebul ingkang obak-obak banyu bening sing gawe urup-urup lelakon dinten menika namung paduka. Yen ngaten saderengipun pun Bomo menika sowan wonten ing negari Drawati, paduka sampun ngobak-obak supados kula mboten nampa wahyu. Lho, aja kliru panampa. Pun ora melu-melu perkara iki. Mangke riyen paduka kula wau ndhawuhaken yen sak tenane Rama Prabu Kresna menika saged nginger lakune wahyu kula tampi. Ning merga Prabu Kresna ngertos yen kula mboten kiyat nampa jalaran kurang gedhe prihatine. Lah ngaten. Kaya mangkono, Nger. Nggo sakniki ngeten mawon. Sak menika ngaten mawon.
nggih njajal Bama ki kuat apa ora? Nggo sakniki kula kalian Paduka jotosan. Ponakane apa makdene sing jengkelang. Paduka ndhawuhke yen Bama urung rasa, urung kuat, urung sentosa. Nampa wahyu, nggo nggih njajal Bama ki kuat apa ora? Sakniki Paduka kula tantang. Jotosan kalih kula. Bocah ki kenthuk apa piye to? Wong makdene kok dijak jotosan. Makde napa? Wong tuwa niku sing digondheli ucape. Wong tuwa sing mencra-menclik. Wong tuwa ora diajeni mergo wong tuwa sing ora iso ngajeni bocah. Anane bocah wani karo wong tuwa yen wong tuwa clometan kados Paduka menika. Kula pengin tanding kan Paduka. Kula pengin geger kalian Paduka. Bama apa Baladewa sing jekelang. Kula ngertos Paduka menika wong sing nanggan mara tangan cengkiling mara tabuhan. Ora kena kasiriring basa. Sakniki kula tantang. Piye, Ngger? Kersanipun Rama? Iki bocah ki gendeng apa piye to? Kowe iki aja ngono ya, Ngger. Aku ki makmu gedhe. Nggih, kula ngerti. Kula ngerti yen Paduka kasinungan kadigdayan. Kiai Nenggala, kula aturi ngunus Nenggala mang tamake dada kula. Yen nganti kula mati, kula mboten nampi wahyu mboten napa-napa. Yayi Prabu Kresna pun Kakang mundhut pamit Yayi. Ora kepenak suasanane Kresna. Duka Prabu Kakang. Anggepe kok apa? Baladewa sing kondang mentrang-mentrang. Adat sing wis Baladewa ki bengok-bengok nantangi perkara. Tibake ditantang dhisik cilik ati dheweke. Wedi karo aku. Bama kok ditantang. Anggepe apa? Endi kekuatane Baladewa iki? Jebul mung upruse Baladewa iki. Gedhekke pangucape. Piye to, Ngger? Kersanipun pancen kula jarak. Yen Pak Prabu wani nggih tandinge Bama. Duh, Kakang Prabu kok mboten mesakaken. Wah Prabu Baladewa menika tiyang sepuh kula kalian Paduka. Paduka kok inggih tegel-tegelipun meneng ora sampeyan melu cangkemmu tak suwek pisan niku. Ora sampeyan melu kowe bocah. Jecek raimu pisan niku. Wis menengo, Ngger, menengo samba. Inggih kula mesakaken. Mesakne apa? Anggepe pancen kula ngerti. Sedaya sing teng mriki niki mboten enten sing tresna kalih kula. Niki malih pentelang-penteleng nyapa kok aku barang. Wong wit wau kula mboten napa-napa. Menteleng ngoten pancen matane nggih ngeten kok. Mula kok nggih lek enten tiyang merem dikira ngantuk. Anak wong menteleng dikira ndak seneng. Rama. Sakmenika Paduka kula tanting. Paduka kula tanting tresna Bama napa mboten? Yen Paduka mboten saged minangkani kula inggih prasetya. Yen Prabu Kresna Kanjeng Rama Prabu Kresna mboten minangkani panyune Bama. Wiwit dina niki Bama ya ora ngakoni Kresna wong tuwa kula. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkun kanduang rimang lir-lena tanpa kanin mengku sang dyah utama Bama kok sugal banget aturira marang pun Rama nganti kewiyos turta kewetu aturira ora ngaku wong tuwa marang pun Rama. Lah gunane napa Paduka dadi tiyang sepuh kula? Yen ora iso minangkani panyune Bama. Luwih becik dadi mungsuh timbang dadi wong tuwa. Wong tuwa niku kewajibane minangkani panyuwune putra. Iya ya, Ngger. Yen kaya mengkono tak wiwir tak teliti apa sing dadi panyuwunira kuwi mau becik. Pun Rama bakal mbudidaya supaya wahyu katentreman ya wahyu mustika waji isa kok tampa. Aja sumelang Bama
tak goleke cara sira bisa nampa wujuding wahyu mustika aji bumuh. Ngoten niku jenenge wong tuwa tenan, kan? Disuwuni karo putra, jaluki karo anak dipinangkani. Niku jenenge bapak tenan. Iya. Terus kula kedah nglampahi menapa Rama? Anengga tumuruning wahyu lantaran paduka. Leremna rasamu sawetara ya, Nggir. Leremna dhisik. Aja nganti grusa-grusu pun Rama kang bakal mbudidaya. Mekaten kaya mangkono iya. Nggih, yen ngaten kula tak lumengser sawetawis saking ngarsa paduka. Kula badhe nentremke rasa. Kula kepengin nata jiwa, nata raga supados kula saged nampi wujuding wahyu mustika aji kepareng kula tengga wonten ing pagelaran Jawi sawetawis Rama. Iya ya. Ora suwe pun Rama bakal sumusul marang sira Buma. Samba Setyaki kula wonten pangandika ingkang dawuh Rama. Kula wonten dawuh Kaka Prabu. Wis lelakon iki aja nganti kedlarung-darung. Turta aja nganti kewiyak dening para kawula, malah saya gawe srana asoring darajat. Kalonokan ngesraken dawuh. Kaya wis ora ana bab sing kudu tak dawuhke marang sira, Setyaki. Wong tuwa aja kurang godorena bubarna kang padha gantung sibuk. Dene panjenengan ingsun bakal munggah ing sanggar pamujan. Gawe nenayem tentrem swasananing Praja Ndwarawati. Muga kalisa ing bebaya. Muga kalisa ing bebaya Praja Ndwarawati Setyaki. Kawula ratna ngesraken dawuh Kaka Prabu.